prejengane. Oh, iku dibal. Aku mang kaget. Untung ngomongku apik. Niki prejengane, iki lho dalan. Nah, kayak gini. Jadi, kalau nang ngene kayak iki iso milih sembarang ono apa iku ono paru, ono empal, ono kebuk iki katane. Iya, gitu. Tak dudu wong sing kaget mang lho, iki sing glo. Wong sing baru kaget iki. Senen ono lek ketemu nang ngene ya. Iki botole mulai tak delikno iki. Tak ganti setan iki. Tak ganti setan meneh, apa? Saya dicicipi coba. Oke, mari kita tak pangan aja ya. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikana bima rojakana wa kita tabar. Lanjut mangan sih. Iya. Sing penting mangan. Iya. Sadurunge kecape muni. Kaget iki. Tak siap. Tuan. Bismillah. Allah Akbar. Kok tambah diken arek karena wedi tadi. Iya. Mangan sih iso. Wes. Apa? Pedes kembek kecut. Gabung no, kita tambah, terus sama, Dosa. Kate 15.000 wis marek, Pak. Yo karo lawane. Sak lawane nek nambah, nek kurang iwake ya. Tapi iwake ngene 1.000 oke iki. Iya. Tapi yo ngono kagete sing dadi nek sing lata-lata ngomong jeroan hati-hati ya. Yo. Nang kene keprocot-procot terus. Sing dikepot terus jeroan. Jeroan. Sabar. Ya Allah. Eh sak ta melu mangsi yo. Iki aku menu iki podo ae iki. Aku mbane tak encep dhisik marang ngono. Apa kenang Kang Kak Kresna? Langsung scoring. Nggih. Yeah.